Dumateng para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, enggang satuhu kinabekten.
para pangemban pangembating projo kepareng kula sak kanca sowan grup campur sari bina rosa ingkang wijil saking watu agung watu limo ingkang dipun pangarsani dene Rokomas Mono sowan kanthi campur sari ringkes mundi dawuh keluarga agung Bapak Sumardi dalah Ibu Sri iki menika ana tepi darmaning tiang sepuh dopaken putra putri kinasih iki menika Nimas Dita Ayu Anjani putri pikanto Dimas Sufyan mugi-mugi pinanganten kekalih tansah pinaringan keluarga ingkang kebak berkah lan barokah keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah pinaringan putra kelawan putri soleh solehah putra ingkang saged ngabekti mring rama lan ibu putra ingkang soleh solehah saged mikul dhuwur mendem jero asmane tiang sepuh kekalih Bapak Ibu sagunging para rawuh kakung miwah putri kepareng derek pitepangan kadang-kadang seniman seniwati ingkang derek nyengguyung pagelaran campur sari wonten dalu menika dipun milai saking pinggir piyambak menika wonten Nimas Ike Octavia ingkang mijil saking Notorejo Gondang Tulungagung dumateng Nimas Ike Octavia katuran jumeneng sesambungan pitepangan ingkang salajengipun iki menika wonten Nimas Ladies ingkang mijil saking Junjung Sumber Gempol Tulungagung dumateng Nimas Ladies katuran jumeneng monggo sesambungan pitepangan ingkang salajengipun inggih menika wonten Nimas Nanda Sari ingkang wijil saking Kacangan Ngunut Kabupaten Tulungagung dumateng Nimas Nanda Sari katuran jumeneng sesambungan pitepangan ingkang salajengipun wonten kadang kula ingkang Bagus dhewe Master of Ceremony wonten Dimas Bendot Mangkuangin Bapak Ibu sagunging para rawuh kepareng kula sakonco sowan grup campur sari Bina Rosa ingkang dipun pangarsani dene Kang Mas Mono makaryo sareng-sareng kalian pangestu audio ingkang mijil saking Suruan Kidul lan ugi wonten kadang kula Mbah Kayin YouTube channel hanamong saged hangucap sugeng amirsani rahayu rahayu rahayu
Garanti